Di antara dawuh para ulama kan wonten dawuh ingkang mengatakan man arofa nafsah faqad arofa rabbah. Orang yang tahu dirinya sendiri, pada hakikatnya dia adalah orang yang tahu Allah. Artinya apa? Orang yang tahu tugasnya kita sebagai makhluk itu seperti apa, maka dipastikan orang tersebut itu tahu posisi Allah itu seperti apa. Contoh sederhana yang mriki. Kenapa Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuhno, "Qum anta bima yalzamuka min wadhaifil ubudiyah." Laksanakan tugasmu sebagai seorang hamba. Seorang hamba itu tugasnya cuma satu, yaitu ngibadah. Tugasnya cuma itu, nggih. Kalau yang mriki min wadhaifil ubudiyah, tugasnya adalah ibadah. Allah itu pasti akan menanggung, nggih, sesuatu yang sudah dijanjikan, yakni dalam urusan rezeki. Seringkali dalam hal ini para ulama itu membandingkan tugas kita itu adalah melaksanakan ibadah. Karena tidak ada dalam Al-Quran yang menjamin kita pasti bisa beribadah, gak ada. Tapi kalau dalam urusan rezeki, Quran berani menjamin. Seperti tadi ayat yang saya sampaikan, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Itu jelas secara sharih, secara tegas Quran menyatakan rizkine sampean kabeh ditanggung Pangeran. Tapi kalau dalam urusan ibadah, kita kan tidak ditanggung Pangeran. Ya, karena memang itu tugas kita. Tugasnya Pangeran nyukupi rezekine kita. Nggih. Sedangkan kita punya tugas, yaitu ibadah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا. Menyikapi orang-orang yang hasud, al hasid jahil. Orang yang hasud itu hakikatnya dia itu menentang hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dianggap menentang hukumnya Allah Subhanahu wa taala? Karena orang yang hasud itu secara tidak langsung dia itu menyalahkan Allah. Contoh, umpama sampean biyen pas sekolah, sampean paling cerdas, duweni konco paling goblok. Dengan berjalannya waktu ternyata koncone sampean sugih, kemudian sampean fakir, nggih. Padahal biyen sekolahnya cerdas sampean. Koncone sampean goblok. Ternyata koncone sampean sing luwih sugih, terus sampean hasud ning gone koncone sampean. Hal yang seperti ini kan seolah-olah, nggih, seolah-olah sampean menyalahkan Allah, koyok-koyok Pangeran ngewehi rezeki ning gone wong goblok iku gak pas. Pase ning gone wong pinter, nggih. Mulane cara dawuh ulama iku al hasid jahil, nggih. Dadi wong sing hasud itu mesti ngerusak, nentang aturannya Allah Subhanahu wa taala. Wis, saiki dalam urusan rezeki ora usah sampean mamang, nggih. Kabeh wis ditanggung Allah Subhanahu wa taala, nggih. Itu yang pertama, nggih. Dadi pokoke sampean eling-eling dawuh iki asyakku fir rizki syakkun fir razik. Wong kok mamang dalam urusan rezeki ku mesti mamang ning gone zat sing paring rezeki. Selama sampean iku durung mati, wis mestilah ana wae. Nggih, ana. Kemudian lagi yang perlu saya jelaskan, di antara gambaran para ulama menjelaskan babagan rezeki, kenapa seringkali kita itu mengeluh ketika tidak memiliki uang? Ya, dadi nek ora duweni duit kita ngelu tenan, curhat karo koncone yo gawe status barang ini kira-kira, gawe status barang. Itu karena kita seringkali melupakan banyak rizki yang kita terima, hanya sebatas ngeling-ngeling satu rizki yang mungkin pada detik itu Pangeran nganggep gak penting kanggo sampean, tapi sampean piyambak nganggep iku penting. Lah iya, kaya sampean payu rabi iku ya berarti wis wae rezeki. Nggih. Bojone sampean ora ngrapak sampean yo, ora komplain ning gone sampean, iku wis rezeki. Ngono isih duweni anak, anak ya pinter ngaji, iku wis rezeki yang luar biasa. Sampai detik ini kita dikasih kesehatan itu juga rezeki. Sampai ulama mengatakan kullu man tafa'a bihin nas fahuwa rizqun. Segala apapun yang kita manfaatkan detik ini, saat ini, itu adalah rezeki kita. Sehingga jangan membatasi bahwa rezeki itu cuma uang. Kenapa kita jarang syukur? Karena seringkali kita memposisikan rezeki hanya uang. Pas ketepaan detik ini kita tidak punya uang. Akhirnya kon syukur ya angel. Coba kalau sampai menggunakan standarnya para ulama. Standarnya para ulama, segala apapun yang kita manfaatkan adalah rezeki. Sehingga ketika nanti dikalkulasi, pasti banyak rezeki yang kita terima daripada yang kita curhatkan, ya, yang kita gundahkan lah. Dadi ini ora duweni duit, ternyata isih sehat, isih kewarasan, mangan ya isih enak. Mau buka ya isih buka ya. Dadi saking akeh napa rezeki. Wis ora usah ragu urusan rezeki ya. Pokoke شك في الرزق، شك في الرازق. Lah, aturan seperti ini tidak berlaku hanya untuk para kiai-kiai tok, sampean yo nganggo aturan iki lho. Iya Gus, sampeyan Gus, rezeki teko dhewe. Ya teko dhewe, wong pancen ana malaikat sing diutus Pangeran. Wes ngono wes. Dadi شك في الرزق، شك في الرازق. Terus malih dawuh Al Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, الدنيا أحقر من أن يعلى همها. Cara bahasa sederhana nggih, dunia itu sesuatu yang remeh sing mestine ora usah kita susahi. Kenapa kok kita sampai susah ketika kehilangan dunia, ketika kehilangan urusan-urusan duniawi? Karena teng mriki dipun dawuhake صغرت الهمم فعلت صغيرا. Kalau tekadnya seseorang itu kecil rendah, maka yang ditanggung ya rendah. Kalau dunia itu adalah sesuatu yang hina, sesuatu yang rendah, dan kita susah gara-gara urusan duniawi, berarti tekad kita sebenarnya ya rendah. Betul loh, nggih. Dadi iki beliau, saya hanya menjelaskan tok. Iki kritik bagi kita semua, nggih. Aku yang kena kritik, sampean yang kena kritik. Mulane beliau melanjutkan فلو كنت كبيرا لعلت الكبير. Umpama tekadmu kok gede, mesti yang sampean tanggung iku mesti gede. Lah, sesuatu yang besar dalam hal ini itu adalah dalam urusan akhirat. Nggih, dalam urusan akhirat. Mulane nggih bagian-bagian akhir nggih teng kitab niki niku wonten tema nggih, wonten tema الدنيا في منظور الصحابة nggih. Dunia menurut pandangannya para sahabat itu seperti apa? Itu sering kali nggih. Nanti yang bagian-bagian akhir guys, gitu, kira-kira arep khataman, bu tahun piro, khataman bu tahun piro, arep khataman gitu. Itu kira-kira ada tema yang menjelaskan bahwa الدنيا في أيدينا لا في قلوبنا. Dunya kuwi ning gone tanganku. Prinsipnya para sahabat nggih, dunya kuwi ning gone tanganku. Tapi ora bakal nempel atiku. Iku hebatnya para sahabat. Jadi dunia itu di tanganku, tidak di hatiku. Nek kita kan beda. Sak walike 100% lah. الدنيا في قلوبنا لا في أيدينا. Dunya ning gone atine kita, tapi ora ning gone tangane kita. Lah iya, sampai duwite tanggane ngerti, isine ATM tanggane ngerti, mobile piro. Iku kan berarti nuduhno kita itu terlalu kedonyan sampai bondone tanggane wae ketung ngono lho ya. Kalau sahabat tidak seperti itu. Dunia itu di tangan kami, tapi tidak di dalam hati kami. Artinya ketika kita kalkulasi dalam urusan hasil rizki soal keuangan, kita sudah kalah. Sampai bayangkan, semisal diantaranya berulang kali saya sampaikan, Sayyidah Aisyah itu sodako sampai 700 dinar. 700 dinar kui kemarin saya hitung bersama anak-anak di Aliyah itu sekitar 2,8 M. 2,8 M sekali sodako. Kita kan nggak pernah seperti itu. Artinya dari sisi keuangan ternyata kita sudah kalah. Tapi kenapa sahabat kok begitu ringan bersedekah? Ya karena itu, dunia itu di tangan beliau, tidak nempel ning gone atine para sahabat. Onone kita kelangan dunya kok krasa abot, iku soale wis kadung nyetrum ning gone atine kita. Pun nggih, iki kaitannya kritik kepada kita semua nggih. Jadi kalau kita punya tekad yang kuat, niat yang kuat, mestinya yang kita tanggung itu adalah sesuatu yang berat dan sesuatu yang berat itu yang berkaitan dengan akhirat. Kenapa kita kok kelangan dunia kok abot tenan? Nggih, ora duwe kerjaan bingung tenan. Iku gara-gara urusan kita, pandangan kita, tekad kita ning gone perkara-perkara sing remeh dan dunia itu adalah sesuatu yang remeh nggih. Dipun ceritake ngaten nggih. Zaman Hasan Al Bisri nggih, zaman Hasan Al Bisri. Untuk dunia sithik itu bangganya luar biasa. Nggih. Jadi mampu menciptakan sebuah kebanggaan, bangga sing tek ketok-ketokno hanya sebatas mendapatkan rizki urusan dunia yang sangat sepele. Tapi zaman Imam Hasan Al Bisri itu banyak orang di mana mereka ketika kehilangan dunia meskipun nominalnya itu besar nyantai mawon. Jadi nek ketekanan rizki sithik, rizki-rizki yang nuansanya duniawi itu bangganya luar biasa. Nggih. Karena menyadari bahwa itu pemberian dari Allah. Tapi nek kehilangan sesuatu yang besar yang urusan-urusan duniawi mereka tidak susah. Itu zamannya Hasan Bisri. Zaman saya kis kewalak-kewalik kabeh, zamane Gus Rofiq sajur rombor. Ya, itu zaman-zaman beliau ya. Mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuhake nggih. Dadi من كانت الآخرة همه جعل غناه بين عينيه وجمع له شمله. Orang itu kalau cita-citanya fokusnya ning gone akhirat, nggih, kerja ya niati akhirat, nggih, golek duit ya niati akhirat. Maka di hadapannya orang tersebut itu diciptakan rasa sugih. Ati niku sugih lho. Ngrasa sugih, ngrasa kecukupan terus. Kemudian ati iku tek dadekno tenang dening Allah Subhanahu wa taala karena ngerti arah tujuannya kemana. Itu kalau orang tujuannya adalah akhirat. Sehingga posisi dunia bagi orang-orang yang seperti itu kelihatan sangat hina. Nek delok hadis koyo ngene iki, kemudian Sayyidina Ali semisal pernah mengatakan الدنيا جيفة, dunia itu adalah bangkai. Orang yang rebutan dunia berarti koyo asu rebutan bangkai. Itu sangat wajar. Nggih, sangat wajar. Kenapa? Karena beliau tahu arah tujuan saya hidup itu pada akhirnya ya di akhirat. Ya. Nek kita kan gak mau, kita iki sembah ya. Zaman aja zaman berubah kabeh ya. قم ngadeka sapa sira? قم ngadeka sapa sira أنت ya sira بما kelawan perkara يلزم kang wajib apa ما ka ing sira من وظائف العبودية saking tugas-tugas ngumawula. Mesti laksanakanlah tugas kalian, yakni tugas kita ngumawula ngibadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. La وهو utawi Allah يقوم iku jumenengi sinten Allah. Cara gampangane nanggung sinten Allah لك keduwe sira. بما kelawan perkara التزم kang nyanggupi utawa janjeni sinten Allahu ing ma. Yakni dalam urusan rezeki. Wis pokoke ngene lho ya. Di antara dawuh para ulama kan wonten dawuh ingkang mengatakan من عرف نفسه فقد عرف ربه. Orang yang tahu dirinya sendiri pada hakikatnya dia adalah orang yang tahu Allah. Artinya apa? Orang yang tahu tugasnya kita sebagai makhluk itu seperti apa, maka dipastikan orang tersebut itu tahu posisi Allah itu seperti apa. Contoh sederhana yang mriki nggih. Kenapa Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuhno, "قم أنت بما يلزمك من وظائف العبودية." Laksanakan tugasmu sebagai seorang hamba. Seorang hamba itu tugasnya cuma satu, yaitu ngibadah. Tugasnya cuma itu, nggih. Kalau yang mriki من وظائف العبودية tugasnya adalah ibadah. Allah itu pasti akan menanggung, nggih, sesuatu yang sudah dijanjikan, yakni dalam urusan rezeki. Seringkali dalam hal ini para ulama itu membandingkan tugas kita itu adalah melaksanakan ibadah. Karena tidak ada dalam Al-Quran yang menjamin kita pasti bisa beribadah, gak ada. Tapi kalau dalam urusan rezeki, Quran berani menjamin. Seperti tadi ayat yang saya sampaikan, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Itu jelas secara sharih, secara tegas Quran menyatakan rizkine sampean kabeh ditanggung Pangeran. Tapi kalau dalam urusan ibadah, kita kan tidak ditanggung Pangeran. Ya karena memang itu tugas kita. Tugasnya Pangeran nyukupi rizkine kita. Nggih. Sedangkan kita punya tugas yaitu ibadah. Lah iya, wong sampean nukang kaya landhep lho, nukang ning gone omahe wong, iku kira-kira dene yo yakin tenan, rokoke jelas ono ya. Engko nek wayahe ora poso, tetep ono panganane, ono ombenane. Engko tiap minggu gajian, mantepnya luar biasa. Apa meneh iki sing jamin Allah Subhanahu wa taala. Kita itu di dunia itu kan koyok-koyok kita ning gone omahe wong. Posisi kita sebagai pembantu. Nek kita duwe majikan apik, iku mesti mantep. Aku ora bakal khawatir manganku piye. Wong majikanku apik. Ngombeku piye? Mesti kejamin wong majikanku apik. Ora mungkin terus nek delikno kan ya ora mungkin. Nggih. Engko kira-kira wayah arep hari raya, kira-kira ono THR ta ora? Wis ora mikir kaya ngono, soalnya ngerti majikane apik. Lah Pangeran ku luwih apik daripada setiap majikan. Lah kita ini nggone dunia kan padha, dunia iki tetep miliki Allah Subhanahu wa taala. Kita kon nggone kene. Terus tek dawuhi ngibadah. Ngono lho, rezekimu wis tak tanggung ngibadah. Berarti Yang kita pikirkan dengan serius kan mestinya ibadah, ora kok rizki. Gitu loh. Wis paham nggih? Dadi nek sampean kerja, silakan kerja, tapi ora usah mikir rezeki nemen-nemen. Kerja ya kerja ngono wae kaya. Sampean takok koncone duwe kerjaan ta ora, monggo-monggo mawon nggih. Tapi ora usah mikir rezeki nemen-nemen. Soalnya nek sampean mikir rezeki nemen-nemen, itu berarti sampean sudah masuk wilayah yang bukan wilayah kita. Yaitu wilayah Allah Subhanahu wa taala. Yang perlu kita pikirkan adalah ibadah kita, kira-kira ditompo ta ora, kira-kira wis apik ta ora, ono peningkatan ta ora. Biyen ora poso, saiki poso, ternyata wis ono peningkatan, kan apik ngono lho ya. Lah, mikir kaya ngono ya. Iki nek jak mikir kaya ngono ya. Wis, iki wis sampean gak usah tersindir ya niki. Oh, iki tenanan kok ya. أيرزق ana ta paring rezeki sinten Allah الجعال ing kumbang. Apa sing mateni klopo wit klopo? Kuawung ya, wis kaya ngene iki lah. Wong Pangeran yang wae rezeki kuawung. Masa menungso iku luwe ino daripada kuawung, kan ya ora. والوزغ lan tekek. وبنات وردان lan coro. وينسى lan lali sinten Allah أن يرزق ing arepe to paring rezeki sinten Allah ك ing sira. Wis ya. Iki saking ngamuke Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menawa. Mosok diterangno ngono isih ora paham. Lah ya kaya dening kewawung, kaya dening tekek, kaya dening coro. Kan ya piye? Kita itu dibandingkan ini, ya. Dibandingno karo apa? Kewawung, loro karo tekek, telu karo coro. Lah ya tiga makhluk ini, tiga makhluk. Iku ae Pangeran gak lali ngewehi rezeki. Bagaimana mungkin Allah Subhanahu wa taala lali ngewehi rezeki ning gone kita? Wes. Bisa nek iso kurang mantep. Ngutik bandingno karo perkara-perkara kaya ngene kok iso ora percaya, kebangetan tenan. Wes, aku iki ape tak terangno terus-terusan kok ketok ngenyek tenan. Mau perbandingannya mari karo coro cah. Karo sapi, karo unta iso mending, coro, tekek. فحاش ثم حاش. فحاش mongko ya ora kaya mengkono، ثم حاش nuli ora kaya mengkono. Maksudnya Pangeran ora mungkin lali ngewehi apa? Rezeki kita. قال ngendika sinten Allah taala, Allah taala وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وأمر lan perintah sapa sira أهلك ing keluarga sira. وأمر lan perintah sira أهلك ing keluarga sira بالصلاة kelawan nglakoni salat. واصطبر lan sabaro sira عليها ing ngatasé nglakoni salat. عليها ing ngatasé nglakoni salat. لا نسأل ora njaluk sapa ingsun ك ing sira رزقا ing rizki. Kita tidak pernah diminta oleh Allah, "Ndi rizkimu, kirimna aku," kan ora. نحن justru نحن utawi kita iku نرزق paring rizki sapa kita ك ing sliramu. والعاقبة utawi akibat iku للتقوى krana ketakwaan. Maksudnya akibat sing apik iku dasar utamanya adalah takwa. Wis, eling-eling nggih. Iki wajib sampean lakoni. Wis, gelem ra gelem wajib sampean lakoni. Ngeten nggih. Dalam panduan Quran ataupun dalam panduan hadis, wong nek apik iku ora oleh kemudian memikirkan dirinya sendiri. Tapi lingkungannya elek nggih. Semisal koyo kita sebagai bapak, ternyata kita iku sregep salat, tapi anake ora salat, tik jarno. Itu termasuk kriminal. Quran nggak suka seperti itu. Jadi artinya kita itu juga sebagai orang-orang yang melaksanakan sholat, tapi juga punya tanggung jawab perintah ning gone keluarga kon sholat. Mulane panduannya Kanjeng Nabi kan jelas nggih, مروا صبيانكم إذا بلغوا سبع سنين. Ketika anak-anak kita itu sudah mencapai usia 7 tahun, kita perintahkan mereka untuk melaksanakan sholat. Nggih, syukur-syukur dijak ning gone masjid, ning gone musola. Kadang niku aku nglewati musola, adzan wis buanter, fajar shodiq wis meletek, wis peteng kabeh, mbah mae sapa niku. Aku lewat apa weteng, Mas, kacau-kacau iki. Jadi kita itu baik, tapi juga piye caranya keluarga itu apa? Jadi kita kalau sudah menjadi ahli sholat, maka anak-anak kita, keluarga kita yo sholat. Dan itu perintahnya Quran, bukan kita-kita yang buat. Rasulullah pun demikian. Kanjeng Nabi sampai memerintahkan, perintahkan anakmu kalau sudah mencapai usia 7 tahun kon ngelakoni sholat. Kalau nanti usia 10 tahun kok ternyata belum sholat, tutuk sithik-sithik. Nggih, aja banter-banter. Ya bacok bareng ya aja, ya wis pokoke ditutuk sithik-sithik nggih, supaya anak itu melaksanakan sholat. Dan ini perintah wajib bagi kita. Artinya apa? Ketika kita punya anak usia 7 tahun, kita tidak perintah kepada anak untuk melaksanakan sholat, kita dosa. Lah, supaya kita lepas dari dosa, minimal ya, minimal lepas dari dosa, anak kita perintahkan untuk melaksanakan sholat meskipun faktanya gak sholat mereka. Ya karena mereka belum punya tanggung jawab melaksanakan sholat, durung sampai wajib. Tapi kita memerintahkan anak untuk melaksanakan sholat itu hukumnya wajib. Sama ketika anak itu usia 10 tahun, durung balig. Wajib kita memerintahkan mereka, nek sekiranya ninggalno sholat ya kita tutuk. Meskipun seandainya mereka tetap meninggalkan sholat, mereka gak dosa. Tapi minimal kita sebagai orang tua sudah lepas dari yang namanya dosa, lepas dari tanggung jawab yang menjadi beban kita. Kenapa kok Kanjeng Nabi sampai memberikan instruksi demikian? Supaya anak itu melakukan kebaikan itu mulai kecil. Nggih, mulai kecil. Semisal koyo iki wayahe poso, ya latih poso. Nggih, bocah cilik semisal umur 10 tahun yo kon latihan poso. Nggih. Ya kaya sampean biyen kita baru dhuwur mangan kok terus posone setengah hari ora apa-apa, minimal apa? Latihan nggih. Dadi teng mriki وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Lah, kemudian yang menjadi mahalus syahid dari yang disampaikan oleh beliau itu adalah لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Kami Allah Subhanahu wa taala itu tidak pernah meminta kepada kalian untuk menyerahkan gaji ini sampean. Jadi kita itu nggak pernah diminta oleh Allah di duitmu kon rene, kan enggak. Bahkan kalau dalam bahasa Al-Qur'an itu adalah kita ngutangi. Misal kita sodaqoh, itu redaksi Al-Qur'an adalah kita ngutangi Allah Subhanahu wa taala. Jenenge wong ngutangi iku mesti Pangeran bakal balekno. Jadi umpama sampean sedekah, nggih, sampean sedekah, sampean bantu wong Islam, itu kalau dalam bahasa resmi Al-Qur'an adalah kita ngutangi Pangeran. Lah, aturan dalam Islam wong utang kuwi wajib bayar. Mulane nek sampean ngutangi Pangeran mesti Pangeran bayar kita. Tegase koyo ngono Quran kok isih ora mantep lho ya. Dadi apa لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Iki Rasulullah SAW kita contoh nggih. Rasulullah itu sebagai manusia ya, sebagai manusia yang memang sisi basyariahnya, sisi kemanusiaannya itu ada. Kadang yo rezeki ini rupek. Nggih. Rizki rupek itu solusi yang pernah dilakukan oleh Rasulullah itu yang melaksanakan sholat bukan hanya Rasulullah tok, tapi keluarganya semuanya tidak sholat. Kenapa bisa demikian? Karena ngeten nggih, secara rumus yang disampaikan oleh para ulama itu bener rumusnya Kanjeng Nabi. Kenapa? Kadang sampean sregep sholat, sregep tahajud, sregep duha, ya duha meskipun kecampuran subuh-subuh sithik gak apa-apa. Itu kan mestinya سبب تيسير rezeki. Sebab di mana rezeki kita tek gampang no Pangeran. Tapi kadang kita wis sregep sholat, sregep duha, sregep tahajud, sregep dikir, ternyata rezeki kok isih kangelan. Itu mungkin faktornya di lingkungan sampean. Entah anaknya, entah istrinya. Nggih. Mulane kadang nggih, rezekine wong lanang iku barokah wong wedok. Nggih, rezekine wong lanang kadang barokah napa? Wong wedok. Riyen Nabi Ismail alaihissalam niku nate nggadahi garwa. Nggih, nate nggadahi garwa, beliau mukim ning Mekah. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam tilik putrane. Nggih, tilik putrane mara ning Mekah. Ketika sampai ning Mekah, ternyata beliau tidak berjumpa dengan Nabi Ismail, melainkan berjumpa dengan garwane Nabi Ismail. Ketika berjumpa, cara gampangane ketemu karo mantune lah. Bareng ketemu karo mantune, Nabi Ibrahim takok, piye kondisi ekonomine Nabi Ismail. Jawabannya sing wedok, angel kabeh, urip angel kabeh. Iku pesene Nabi Ibrahim, nggih, pesene Nabi Ismail tapi lewat. bojone nggih. Itu pesennya Nabi Ibrahim iku lho. Kayu lawang iku apa? Uterno. Wis pesene ngono tok. Nggih. Akhirnya Nabi Ibrahim kundur nggih. Kundur iku ora ketemu Nabi Ismail blas. Kemudian Nabi Ismail baru datang nggih. Nabi Ismail baru datang, tak ceritani karo bojone, kemudian Nabi Ismail paham bahwa yang datang itu adalah Nabi Ibrahim. Nah, sing wedok kan gak paham karena ora tau ketemu mertuane. Dadi nek ana mantu ora patek ketemu mertuane, iku ya pancen ana ceritane. Ana ceritane. Kemudian Nabi Ismail takon ning gone bojone, "Pesene apa?" "Pesene kon ngubah kuwi lho." Nggih, kayu lawang ya sing ngandhap ya, apa iki jenenge ya. Kon ngrubah. Oh, itu berarti pesen Nabi Ibrahim aku kon nalak sampeyan. Akhirnya ditalak. Nggih, ditalak. Bareng ditalak rabi meneh. Wong Nabi. Ya sampeyan ngono, ora payu ya. Nabi Ismail rabi meneh. Bareng rabi meneh, ternyata ekonominya itu wah luar biasa. Ya. Luar biasa ekonominya. Penak tenan lah, cara urip enak tenan nggih. Nabi Ibrahim datang lagi nggih. Datang lagi takok ning gone bojone Nabi Ismail karena pas ketepakan Nabi Ismail mboten teng dalem nggih. Ekonomi ini piye? Ternyata kepenak. Pesen Nabi Ibrahim ya wis kuwi apa lawang ning gone pintu kuwi tetepno wae. Nggih. Terus kundur meneh. Ya dadi kadang bapak tilik anak gak ketemu ya ngene iku wis ana-ana wae. Ning pondok ya pirang-pirang ning model ngene iku. Diparani bapake saka omah, ternyata anake keluyuran tekan ndi ono. Nabi Ismail kundur nggih. Kundur Tek ceritane kalian bojone, terus pesene Nabi Ibrahim tek sampai nang Nabi Ismail. Nabi Ismail cerita bahwa sampean kon netepno, artinya aja kon nalak nggih. Artinya kadang gawane wong lanang rezeki kepenak kadang lewat bojo nggih. Mulane saiki sampean benahi nggih. Dadi menawa sampean rezekine kok ruwet tenan nggih, ruwet tenan, padahal sampeyan sregep traweh mulai awal sampai akhir ora bolong blas nggih. Semangatnya luar biasa nggih, meskipun kok ya kira-kira pensiun baru madun pensiun kira-kira nggih. Tapi ya seperti itu nggih. Rumus saka Kanjeng Nabi ku Kanjeng Nabi perintah ning gone keluargane kon salat kabeh. Bahkan ada riwayat yang menyatakan ketika rezekine Kanjeng Nabi ku rada ana rupeke nggih. Ya kadang Kanjeng Nabi ngejak keluarga sampai salat cara ning gone kebun kurma ya ning gone kebun kurma. Nggih, dadi semisal umpama aku duweni sawah nih ya, ketok kok ora patek ngetokno rezeki, kakean tikus lah cara salat ning kono, nggih. Salat ning mriku. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai seperti itu ya, ada riwayat yang mengatakan demikian. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu man utawi saben-saben wong. Kana iku lamun ana sapa man muraiyan iku jaga sapa man lihaqqillahi marang hake Allah. La yuhdisu mongko ora menciptakan Allahu sapa Allah taala Maha Luhur Allah hadasan ing siji kejadian. Hadasan ing siji kejadian fil mamlakati ing dalam kerajaan illa a'lama kejaba paring weruh sinten Allah hu ing man. Nadhara ningali sapa ba'dhum sebagiane ulama ila jama'atihi marang jama'ai ba'dihim. Faqala nuli takon sapa ba'duhum hal fikum ana ta iku ing dalem sira kabeh man utawi ana wong idza ahdasa kang ing dalem nalikane menciptakan Allah sapa Allah Subhanahu wa taala fi mamlakati ing dalam kerajaan hadasan ing siji kejadian a'lama mongko paring sinten Allah hu ing man, a'lama mongko paring ngerti sapa Allah hu ing man. Qalu padha jawab sapa jamaah la boten wonten. Faqala nuli ngendika sinten ba'duhum lahum marang jamaah abku ala anfusikum nangisi sira kabeh ala anfusikum ing atase awak dhewe sira kabeh nggih. Wis iki makome wali nggih, dadi ketoke nek sampean makom iki angel iki. Tapi aku kudu tak terang banget nggih, pancen ana Kanjeng Nabi nek kadang gawe standar dadi wali kadang ya abot tapi kadang ya enteng. Nek iki jelas sing abot iki nggih. Wong kuwi nek njaga hak-hake pangeran. Njaga hak-hake pangeran. Cara gampangane wong duweni akhlak ning pangeran. Akhlak itu jangan diartikan sunnah nggih. Kesunahan-kesunahan mboten. Akhlak itu dalam artian ada yang wajib, ada yang sunnah. Contoh semisal nggih. Wayahe sholat maghrib sampai ngelakoni sholat maghrib di dalam waktunya, itu namanya juga akhlak. Jadi akhlak itu tidak mesti sebuah kesunahan. Wayahe poso Ramadan sampean poso Ramadan, wayahe zakat fitrah sampai zakat fitrah. Ini kan semuanya wajib. Lah, ketika ini sampean lakukan tepat pada waktunya, maka kita sebenarnya punya akhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, kenapa dalam urusan akhlak seringkali kita itu salah paham, nggih? Karena seringkali kita itu mengistilahkan akhlak adalah semisal nek ngomong karo wong liya sing alus. Nggih. Mestinya kan enggak seperti itu. Di antara rumus Al-Qur'an ketika kita bersama dengan orang tua, ولا تقل لهما أف. Nggih, ولا تقل لهما أف وقل لهما قولا كريما nggih. Sampean ngomong alus ning gone wong tua itu kan sebuah kewajiban. Bukan hanya sebuah kesunahan, sebuah kewajiban. Tapi dalam rumus Al-Qur'an itu namanya akhlak. Nggih. Jadi yang namanya akhlak itu tidak mesti sebuah kesunahan. Pun. Lah, orang yang mampu menjaga hak-haknya Allah, semisal wayahe salat ya salat, wayahe poso-poso, wayahe zakat ya zakat, لا يحدث الله تعالى حدثا في المملكة إلا أعلمه. Setiap ada peristiwa, pasti orang tersebut itu kadang tek wae ngerti Pangeran. Nanti ada peristiwa seperti ini, pasti ada peristiwa seperti ini. Lah, di antara orang yang seperti ini adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nggih. Wis iki wong top-top nggih. Tapi yang jelas jalur kewalian nggih. Jalur sampean dadi wali ku macem-macem. Wonten hadis ingkang nerangake إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمد عليه أو يشرب شربة فيحمده عليها. Pangeran iku sangat ridho. Wong kok wong nek wis entuk ridhone Pangeran iku berarti dadi kekasih Pangeran. Sak temene Allah yektine iku ridho sinten Allah ning gone seorang hamba. أن يأكل الأكلة, makan satu kali tapi فيحمده عليها. Hamba ini iso muji Pangeran. Sampean bar buka langsung alhamdulillah. Iku nek cara rumus hadis wis dadi wali sampean. Tapi kadang wong kan modelnya kan ngene iku lho, kadang gak sadar dadi wali. Niki rumus Quran nggih. Dan keterangannya para ulama pun demikian. Nggih. Jadi kalau sudah ada bahasa ridho-ridho nggih, إن الله ليرضى. Tuhan Allah meridhoi seorang hamba hanya bermodalkan أن يأكل الأكلة فيحمده عليها. Hamba ini makan satu kali, kemudian hamba ini ngucapno alhamdulillah atas makanan yang telah dia makan. أو يشرب شربة فيحمده عليها. Atau dia meminum satu tegukan, kemudian dia memuji Allah Subhanahu wa taala. Lha iya, sampean sedina poso nggih, pada akhirnya ketika buka, butuh ya panganan karo ombenan. Mejamu kebak ya kono cola, ono kopi, es ning kono kabeh. Padahal paling mentok ya sak piring sing sampean pangan ya. Lah, iku umpama sampean selesai itu, selesai makan, selesai minum, kemudian sampean ngucapno alhamdulillah, Pangeran ku banget ridhone ning sampean. Lah, itu diantara tafsirannya para ulama, orang yang seperti ini pasti walinya Allah. Lah, cuma problemnya status wali ini sampean sampean copot dewe dengan melakukan maksiat. Lah, kuwi semua lain. Dadi menawa menawa ya menawa sampean anggere bar mangan dadi wali. Bar terus misuh, copot waline. Engko mangan meneh dadi wali meneh. Ya, jadi kalau sudah dapat itu seperti itu. Misal satu contoh di antaranya, okay? Ketika Kanjeng Nabi mengatakan رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. Ketika kita gawe wong tua kuwi seneng, wong tua ridho ning gone kita, itu pasti dapat ridhonya Allah. Dan orang yang dapat ridhonya Allah pasti menjadi kekasihnya Allah. Lah, kekasihnya Allah itu istilahnya adalah wali ini loh. Lah, seringkali kita itu nganggep nek wali iso mabur, iso mangan ora mangan 10 dino, ya ora kudu ngono. Justru rumus, sebagian rumus wali itu أن يأكل الأكلة فيحمده عليها. Makan satu kali kemudian membaca alhamdulillah. Jadi wali tenan. Wis ya, kita wae rumus sing enteng-enteng. Nek model ngene iki sampean ceritane Pangeran kan abot ya. Bismillahirrahmanirrahim. كان ono sopo المتقدمون piro-piro wong. Dhisik-dhisik. Minas salafi, saking ulama-ulama salaf nggih. Iku maksudnya generasi sampai tahun 300 Hijriah ya. Generasi sampai 3 tahun 300 Hijriah itu namanya ulama salaf ya. Radhiyallahu anhum. Yas'aluna, iku padha takon kono sapa al mutaqaddimun as-syakhsa ing wong, an hali, saking tingkahe wong. An hali, saking tingkahe wong. Tujuane takon liyastathiru, supaya membangkitkan sapa al mutaqaddimun minhu saking wong asyukra ing rasa syukur. Liyastasiru, supaya membangkitkan sapa al mutaqaddimun minhu saking wong asyukra ing rasa syukur. Lawan nasu utawi menungso, wan nasu utawi menungso, al yauma ing dalem dina saiki. Dina saiki zamane Al Imam Ibnu Athaillah Sakandari. Kemudian zaman saiki Imam Ibnu Athaillah Sakandari kapundhut tahun 709 Hijriah. Nggih, 709 Hijriah. Saiki wis tahun 1444 nggih. Dadi al yauma maksudnya dina iki, dina zamane Al Imam Ibnu Athaillah Sakandari nggih. Dadi tahun 700-an Hijriah. Saiki wis tahun 1444. Yanbaghi, iku prayoga apa alla yus'ala, arep yen ora ditakoni sapa menungso. Maksudnya ora usah takon kabare, ora usah. Maksudnya cara ngono nggih. Kenapa? Fa innaka, krana setuhune sira, in sa'al lamun takon sapa sira, tastasiru, mongko membangkitkan sapa sira minhum saking menungso as-sakwa ing wadul. Nggih. Nasibmu piye, Kang, kabarmu? Oh, elek kabeh. Ora kerjaan, bojo ngamuk wae. Kira-kira akeh. Iki perbandingan nggih, perbandingan ulama salaf kalian ulama khalaf. Pancen kudu dibandingno. Nggih. Kita itu kadang rumangsa apik, sregep ngibadah atau apa, karena seringkali tidak dibandingkan. Sekali dibandingkan, kukut ngibadah kita. Nggih. Banget kukute. Lah, ora kukut piye? Sampeyan iso nglakoni salat tarawih 20 rakaat kok engkek ora kaprah. Nggih. Padahal ngono berita 10 menit tatas. Kita setengah jam tatas. Ya Allah, padahal ibadah sakmono engkek. Ya pantes teh banggakno nggih. Tapi sekali dibandingkan kepada orang-orang yang lebih soleh, itu kita wis kisinan lah gitu nggih. Kisinan. Kayak teng mriki nggih. Di antara kelebihan kitab Tajul Arus ya seperti ini nggih, membandingkan. Nggih. Di antara kelebihan kitab Tajul Arus itu seringkali membandingkan A dengan B, B dengan C sering nggih. Contoh mriki nggih. Al Imam Ibnu Athaillah membandingkan orang-orang tahun 1 Hijriah sampai tahun 300 Hijriah atau lebih terkenal dengan periode ulama salaf. Nggih, periode ulama salaf nggih. Periode ulama salaf itu zamane sahabat, zamane tabi'in, zamane tabi'in. Ini disebut oleh para ulama masa keemasan. Nggih, masa keemasan. Karena jaya-jayane Islam rata-rata wong kuwi ngalim. Rata-rata wong ngalim. Nah, setelah tahun 300 itu kemudian disebut generasi kholaf. Nggih, generasi kholaf itu generasi akhir, nggih, generasi akhir. Itu sudah mulai carut marut sampai sekarang tidak bisa pulih seperti dulu. Nggih. Penak zamane sahabat, zamane tabi'in, zamane tabi'in itu penak. Nggih. Ulama-ulama salaf dulu seringkali takok kondisine koncone itu hanya pengen membangkitkan rasa syukurnya. Aslinya ngerti, nggih, keadaane piye ngerti. Tapi takok piye kabarmu, Kang, iku tujuane sing ditakoki supaya ngetok syukure. Lah iya, rumuse sampean apa? Fa amma bi nikmati rabbi fahaddits nggih. Wa amma bi nikmati rabbi fahaddits. Artinya kalau sudah mendapatkan nikmat dari Allah, maka kita ceritakan. Mulane rumuse As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, di antara tanda-tanda kita syukur ning gone Allah, syukur itu kita tampakkan lewat ucapan. Contoh semisal alhamdulillah untuk rezeki, meskipun ora sepiro tapi tetap untuk rezeki. Kuwi syukur tenan. Lah, wong-wong kuno mbiyen nek takok koncone, "Piye kabarmu, Kang?" supaya sing takok iku ngetokno syukure ning gone Pangeran. Meskipun yang tanya tahu kondisinya seperti apa. Oke, itu yang dimaksud ليستثيروا منهم الشكر، منه الشكر. Oke. Mereka membangkitkan dari orang yang ditanyai rasa syukurnya. Oke. Berarti wong nek wis ngetokno syukure, berarti kan eling, ternyata posisi kita itu mendapatkan nikmat dari Pangeran. Tapi nek wong saiki والناس اليوم, orang-orang sekarang sing apik ora usah sampean takoki. "Kabarmu piye, Kang?" Soalnya apa? Nek sampean takoki, justru yang tanya itu membangkitkan kepada orang yang ditanyai grundele tok. "Piye kabarmu?" "Oh, embuh, ora jelas." Lho, ora jelas piye? Wong apa wae dhewe kok ora jelas. Ngomah bojo ngamuk, wae ape ngopi ora duwe duit. Anak jaluk jajan terus, yo kan yo ora pantes. Ning gone omahe Pangeran, Pangeran yo ngawasi, nggih. Sampeyan dadi pembantu, majikan ngerti. Sampeyan ngomong ngono ngerti. Kan yo ora pantes. Ya, tadi cara beliau ngono. Iki zamane beliau, nggih. Dadi menungso zamane beliau, zamane Al Imam Ibnu Athaillah Sakandari, pantes ora usah sampean takoki kabare piye. Soalnya nek sampean takoki, iku sing ketok iku ngresulane tok, ora syukure. Zamane sahabat itu kados ngeten, nggih. Wonten tiyang jaler. Wonten tiyang jaler niku takok ning gone Hudzaifah Al-Yamani. Nggih. Hudzaifah Al-Yamani niku salah setunggalipun sahabate Kanjeng Nabi sing paham tentang dino-dino kiamat. Tanda-tanda kiamat ngerti kabeh. Sampai Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bin Khattab itu niku nate tangklet ning gone Hudzaifah Al-Yamani. Di antara yang ditanyakan oleh Sayyidina Umar kepada Hudzaifah Al-Yamani niku, "Aku ini termasuk wong munafik ta ora?" Karena Hudzaifah Al-Yamani ngerti iki wong munafik iki gak, cuma gak disebutno. Lah, Sayyidina Umar pengen ngerti, sebenarnya Sayyidina Umar itu wong munafik atau benar-benar orang yang beriman. Jawabannya Hudzaifah Al-Yamani, "Jenengan tiyang mukmin. Mboten tiyang munafik." Pertanyaan yang kedua, nggih, pertanyaan yang kedua. Islam itu kuat, kemudian nanti akan hancur. Maksudnya kekuatan Islam akan hancur. Kemudian Umar bin Khattab takon ning Hudzaifah Al-Yamani, "Lah, hancurnya gerbong itu, hancurnya benteng itu dihancurkan atau hancur sendiri?" Jawabannya Hudzaifah Al-Yamani, "Dihancurkan." Okay. Lah, setelah Hudzaifah Al-Yamani pisah dari Sayyidina Umar, Hudzaifah Al-Yamani ngomong karo kanca-kancane, "Umpama aku tega, tak sebutno benteng itu siapa." Karena yang dimaksud oleh Hudzaifah Al-Yamani, benteng itu adalah Sayyidina Umar. Okay. Jadi Sayyidina Umar itu matinya kan nggak mati sendiri, tapi dibunuh. Lah, Hudzaifah Al-Yamani itu tahu bahwa Sayyidina Umar nanti matinya ya akan dibunuh. Karena beliau itu paham ya, ya karena mendapatkan ilmu dari Rasulullah. Ya, jadi spesialis lah. Kalau orang sekarang itu membahasakan spesialis ilmu tanda-tanda kiamat itu adalah Hudzaifah Al-Yamani. Hudzaifah Al-Yamani tiap ada orang tanya beliau, "Piye kabare jenengan?" Entah itu pagi, entah itu siang, entah itu malam. Jawabannya Hudzaifah Al-Yamani pasti satu, أحمد الله. Saya memuji Allah Subhanahu wa taala. Le, bayangkan kalau pertanyaan "Piye kabare jenengan?" itu ditanyakan satu hari satu malam sebanyak 5 kali. Berarti sudah lima pujian yang dilontarkan oleh Hudzaifah Al-Yamani untuk menjawab pertanyaan. أحمد الله, أحمد الله. Nah, kita kan enggak, ah, embuh. Embuh. Mbah mbah wae urip mbah mbah koyo ora duwe Pangeran wae, nggih. Wes, iki sarane beliau, nggih, pantese dina-dina iki wis ora usah takok "Kabarmu piye?" ya. Utawa ya sampean pilih-pilih lah ya, mesti pilih-pilih sing sekiranya takoki kok jawabane penak, muji Pangeran, sampean takoki, nggih. "Gus, piye kabare?" "Alhamdulillah sae." Wis ngene iki lah, jen urip ing alam donya ya ono angele, tapi alhamdulillah isih urip ngono ya. Nek sampean takoki kancane sampean sekiranya kok ah embuh urip lara kabeh, wis ora usah takoki. وعن بعض نسب. وعن بعض نسب lan den riwayatake saking sebagiane tukang gali kubur. وعن بعض نساب lan den riwayatake saking sebagiane tukang ahli kubur. Wis iki eling-eling, iki tenanan iki wis tak waca dangu nek sing niki nggih. Termasuk seringkali yang saya ingat ya ini. أنه setuhune بعض النشابين, yakni penggali-penggali kubur, تاب iku tobat sapa بعض النشابين إلى الله تعالى marang Allah Taala. Ana sebagian tiyang ingkang tugase gali kubur iku tobat ning gone Pangeran. فقال nuli ngendika utawa matur nggih, matur sapa بعض النشابين يوما ing dalem siji dina لشيخه marang gurune بعض النشابين. Nggih, pernah suatu hari piyambake niku matur ning gone gurune. Ya apa meneh dalam urusan agama iku kudu lewat guru, ora iso nggenamu nggih, ora iso sak genamu. Wong العلم دين nggih. Ilmu agama itu adalah agama. Nggih, ilmu agama adalah agama. فانظروا عمن تأخذون دينكم. Kamu harus memilah-milah siapa gurumu. Nggih, ora iso golek ilmu sembarangan, gak iso nggih. Hati-hati ilmu agama nggih. لشيخه marang gurune بعض النشابين. Mature ngeten nggih. يا سيدي he Gusti ingsun. Nggih. نبشت ngeduk sapa ingsun ألف قبر ing 1000 kuburan. Iki saking suwene profesine nggih. Iki soalnya ora ono corona iki. Ora apa? Corona iku wis ngeduk wis 1000 kuburan. فوجدت nuli nemu sapa ingsun. فوجدت nuli nemu sapa ingsun وجوههم ing pira-pira wajahe ahli kubur. وجوههم ing pira-pira wajahe ahli kubur. Tak temu mau محولة hale den engosno عن القبلة saking kiblat. Saya itu menggali sudah 1000 kuburan. Ketika saya menggali, menemukan wajah-wajah orang yang dikubur ternyata berpaling dari kiblat. Ya, kira-kira nasibnya ini kita ora. Mbah, dene wong iku. Mbah Mudin kendele ora kaprah Mbah Mudin. فقال nuli ngendika sapa الشيخ sapa syekh. يا ولدي he anak ingsun. يا ولدي he anak ingsun. ذاك utawi mengkono-mengkono berubah wajah atau berpalingnya wajah. Berpalingnya wajah sangka arah kiblat من شكهم iku saking ragune ahli kubur في الرزق ing dalam urusan rezeki nggih, في الرزق ing dalam urusan rezeki, yes, nggih. Jadi mereka kenapa dipalingkan dari arah kiblat? Karena mereka ragu dalam urusan rezeki nggih. Dadi mestine wedi. Pancen ape ngeluh iku ora pantes, ape sambat ora pantes. Sing nanggung Pangeran kok ape apa? Sambat. Sebagian riwayat ada yang mengatakan seperti ini nggih. Ada sebagian orang nggih, muridnya Imam Al-Auza'i nggih, muridnya Imam Al-Auza'i. Imam Al-Auza'i itu muridnya Imam Syafi'i nggih. Jadi Imam Syafi'i, Imam Auza'i, kemudian Imam Auza'i punya murid nggih. Duka asmane sinten nggih. Soalnya redaksi kitabe رجل nggih, wong lanang. Seorang lelaki ini nggih, iku yang menggali hampir sama nggih. Menggali kuburan, ternyata kondisi ahli kubur itu وجوههم محولة عن القبلة. Wajahnya itu berpaling dari arah kiblat. Kemudian lelaki ini karena beliau punya guru namanya Imam Auza'i, beliau sowan nggone Imam Auza'i. Ya cerita kondisi yang ada, kondisi yang selama ini beliau alami, yaitu agar gali kubur kok wong sing ning gone jero kuburan وجوههم محولة عن القبلة. Wajahnya itu berpaling dari kiblat. Imam Auza'i itu menjawab, kenapa mereka kok bisa seperti itu? Karena إنهم مات على غير سنة. إنهم مات على غير سنة. Jadi mereka itu mati itu gak netepi sunah-sunahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mulane hati-hati nggih. Soale wong kuwi kudu perhatian karo sunahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Soale sunahe Kanjeng Nabi ku mesti nggawa barokah. Nggih, mesti nggawa barokah. Lah, kalau orang kok meninggal dalam kondisi tidak mengerjakan sunah-sunah Kanjeng Nabi, itu yang dikhawatirkan adalah wajahnya pasti lebokno ning kuburan madhep kiblat, tapi pasti huruk ternyata berpaling dari kiblat. Nggih, berpaling dari kiblat. Jadi ono iku wong pancen nek wis kubur iku Pangeran ngetokno kemuliaane. Ya ono makhluk-makhluk utawa menungso-menungso sing wis ketokno eleke. Tapi tidak semuanya, pasti hanya sebagian. Kenapa cuma sebagian? Karena Pangeran pengen ngetokno bahwa hal yang seperti ini itu mungkin. Contoh di antaranya nggih. Wonten sahabat Kanjeng Nabi asmanipun Jabir. Jabir niku nggadahi bapak asmanipun Abdullah. Abdullah niku mati pada saat perang Uhud. Nggih, dadi syahid. Tapi pada saat Abdullah iku tek makomno, disaksikan oleh Jabir ternyata Abdullah niku tek makomno bareng karo wong Islam liya. Dadi sak kuburan wong loro, sak kuburan wong loro. Selang 6 bulan, nggih, selang 6 bulan, Jabir kuwi senantiasa mikirno nasibe bapake. Mosok bapakku tak kubur satu liang lahat kok barengan karo wong liya. Akhirnya beliau punya inisiatif, kuburannya digali. Nggih, kuburane bapak digali. Nggih, mbok yo cara aturan fikih boleh mbok ora, tapi sahabat sing nglakoni iku. Cara kuburan digali kan boleh. Misal contoh nggih, ana wong mlebokno mayit mestine tek adepno kiblat malah tek adepno ngetan sampai tek huruk. Bareng tek huruk lagi kilingan. Lah, mau mayite durung madhep kiblat, lah iku boleh digali. Utawa ana mayit kelalen tek dusi langsung tek kubur, ya. Bareng mesti urugi ternyata lagi eling, eh, durung tek dusi. Lah, itu boleh digali. Itu darurat semua itu, darurat semua. Utawa semisal ono ibu-ibu sedang hamil, semisal kandungannya wis 8 bulan, kira-kira wis urip lah jadine iki. Ternyata sing ngandung mati. Nggih. Menawa gara-gara gak paham akhirnya tek kubur bareng janine. Nggih. Padahal janinnya itu potensi hidup. Lah, itu boleh digali atas nama menyelamatkan janin, nggih. Mboten napa-napa nggih, digali kembali atas nama menyelamatkan janin. Tapi iki ana sahabat iki menggali kuburane bapake gara-gara tek kubur barengan karo sahabat liya. Ketika digali, jenazah Abdullah wangi dan tidak berubah sama sekali, koyok-koyok lagi mati. Nggih. Jadi wajahnya saya fresh. Lah, mbak nek kita-kita iki sembah sebagai wajahnya saya fresh, padahal sudah 6 bulan. Akhirnya dipindah itu mayat. Ya. Pangeran ketokno koyok ngono. Supaya kita apa? Supaya kita bisa meniru orang-orang seperti beliau. Nek pengen apa? Tapi ono Pangeran iku ngetokno nggih. Di antara cerita yang disampaikan oleh Abu Yazid Muhammad, iku pancen ono wong kuwi wis tek ketokno siksa kubure sampai wong sing isih urip wae nyekseni. Bolak-balik tak critakno, ono bocah angger tek elingno wong tuane kon salat malah tek tirokno koyo suarane keledai. Akhirnya mati enom, bareng mati enom angger pas adzan ngasar dekne ngetok sirahe. Sirahe sirah keledai. Brengenge ping 3 mlebu meneh. Nggih. Lah, kira-kira nasibnya sampean koyo Sayyid Abdullah apa koyo lah iki lho. Lah, alhamdulillah akeh-akeh kita iku ora ketokno. Umpama tiap makom tek ketokno, wah, innalillahi tenan nggih. Nggih. Ngono sing gosong. Karena gini nggih, di antara sing terangno para ulama, somben wong kuwi nan duweni casing sesuai dengan sifatnya. Sifatnya ning gone ngalam donya, ngamale kok koyok ngamale babi semisal nggih, rakus dan seterusnya. Maka nanti ketika kita dibangkitkan dari kubur, engko desain kita kayak desain babi. Ya, mulane hati-hati. Wis pokoke kudu ya pokoke kudu hati-hati nggih. Dadi iki ora cerita, wis iki sampeyan eling cerita iki nggih. Dadi yang pertama minimal mau lah loro wis apik mau ya. Dadi syakkun fi rizki syakkun fi razik. Sampeyan ragu dalam urusan rezeki berarti hakikatnya ragu terhadap zat yang memberi rezeki. Yang kedua, teng mriki wonten cerita tukang gali kubur ngeduk 1000 kuburan, semuanya wujuhuhum muhawwalatun anil kiblat. wajah-wajah berpaling dari kiblat. Ketika ditanyakan kepada gurunya, jawabannya adalah karena mereka ragu dalam urusan rezeki, nggih. Dadi kita lah pokoknya ning gone donya ya tetep madhep kiblat, mati ya tetep madhep kiblat. Iku harapannya kita kabeh ya. Wallah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.